Pripun? Pak Marianto, halo. Ibu Devi, monggo nyumanggaken mingga wonten panggung. Nggih. Saniki. Oh mboten. Mboten sios. Lah terus wae ajeng munggah panggung ngoten. Oke. Mbok menawi dereng kebareng dereng kersa minggah wonten panggung ngaturi setunggal waranggana melih ingkang wijaya saking Tlatah Purwodadi wonten jengaripun Adik Dila Haradila. Ayo. Nggih lorae. Ayo rene nok cahayu tak kanthi nok sowan ana ing daleme Pak Marianto. Seneng-senenge ngethak iki, Dik. Surat tanggapan jarene ya. Ya Pak Marianto dereng kersa nggih, dereng kersa minggah wonten panggung. Pramila sampean kula jengkaraken rumiyin ngoten. Siap-siap, Mas. Heeh, kersane siap-siap sekalian Ibu Devi dan juga adik yang dihitankan. Nggih, ini tak uluk salam rumiyin nggih. Nggih, nyumanggaaken monggo. Aturan wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu sini kene lho. Lah seger ta ya. Angger wis entuk bakso, wis entuk pentol, wis ora klenggut ya. Karen nonton campur sari ya. Nggih. Wis pokoke dinikmati ya Bu ya, hidangan yang sudah tersedia. Pokoke kok nek kurang mendhet melih, kurang mendhet melih. Oh. Dene kono luweh. Apa-apa ta? Ora apa-apa, dene kono luweh, gawa mulih. Penak men. Iya. Dalem? Oh nggih. Lungiting asmara. Saniki Bu. Kepilut gubuk asmara, lungiting asmara. Napa melih? Nggih. Nah, garam Cina. Dadi ta ora sing ngomong. Garam Cina. Masa ibu-ibu njaluk garam Cina. Nggih. Niki saniki napa mangke? Ora klenggut. Keran karo baksone iki Iya, lho. keran karo baksone kok. Nganti molo-molo kandhane kok. Lungiting asmara, Mas. Wis enak penak anake pokoke. Ya langsung satset ibuke ben seneng kok, Mas. Nggih. Benjan nek gadah damel nanggap niki nggih Bu nggih. Nah, oke. Dicatet nomere Bu, mengke nek ngubungi ben gampil. 088 985 155765 pimpinan Abah Honok ngoten nggih. Keblokir ketoke nomere Mas. Yenita Dangdut Campur Sari. Nah. Lungi teng asmara, Mas. Sesuk.
balekno piring Lho, bakso. Belena mangkok. Heeh, balekno mangkok. Ketok iki karepe tanduk napa. Lah iya, wis luar biasa matur sembah nuwun pun wareg dereng, Bu. Pun wareg. Oh, sampun. Oh, sampun. Nek dereng mendhet meleh mboten napa-napa, iki pokoke gratis. Ini saya kula sampun nggih, Mas. Oh, sampun nggih Nah, matur sembah nuwun, salam hormat kula nggih Bu Ning. Bu Ning luar biasa, gak ngerti ning daleme putrane Mas Yanto. Kula nggih pangling dangu mboten derek